Cerita sing bakal katur iki dak rungu saka panjenengane Mbah Sarijan. Nalika tukang cerita nderekake mas-mas lan mbak-mbak saka dinas Nak Perla moro menyang omahe warga sing ngingu sapi. Dene ancas tujuane ora liya kejaba ngimunisasi sapi sing diopeni dening para warga karo ben ora kena PMK utawa penyakit mulut dan kuku kang sawetara wektu kepungkur ndrebolo nyerang sapi lan lembu. Mbah Sarijan nyeritakake kedadeyan kang dumadi ing pertengahane taun 70-an iku. Miturut ceritane, Mbah Sarijan krungu dhewe saka sing lakoni. Malah nganti dinane iki sing lakoni uga isih sugeng. Mergo njaga privasi, mula jenenge sing lakone iku kepeksa disinglonake. Lan sabanjure sebut wae sing lakone iku jenenge Harjo. Nuju sawijining dina ing pertengahane taun 70, kahanan dusun sing semaune ayem lan tentrem iku geger. Krana ana saweneh warga kang nguningani menawa ing jaratan utawa kuburan kulon desa ing saben-saben maesan tinemu kertu remi sing dikurepake. Kahanan kaya mangkono mau ndadekake pirembugan gayeng tumrap warga masyarakat. Lan umume warga masyarakat padha ngarani iku minangka syarat supaya anggone ngabotowan menang. Anane dudutan kaya mangkono saka warga masyarakat iku ora kleru. Awet sawetara taun candhake sing biyen ngurepake kartu remi Yo Harjo iku wekasane cerita dhewe marang Mbah Sarijan iki. Wengi kuwi Mbah Sarijan apa dene Harjo antuk gilir ngoncori sawah karo mbakar telo kasepe lan gegeni kanggo ngilangi ati sing hawa wengi. Harjo cerita dawa nyeritakake lelakon lan pengalamane mbiyen jaman nom-noman nalika isih seneng ngabotowan. Jaman semono nalika ngabotowan isih anjrah ing sadengah papan panggonan. Saben ana lampu padang kena dipesthekake menawa ing kono ana kalangan. Kalangane wong main. Mbuh kuwi gaple ceki, remi, jlembrek, kertu limo, lan liyane. Saben ana warga duwe hajat mbuh kuwi bayen, tetaan, mantu, ruwatan, tetesan, mesti ana sing botoh, utawa main. Ing meja kalangan, mujudake bab sing lumrah-lumrah wae. Nalikane ana anak mungsuh wong tuane utawa mara tuane dhewe. Lanang wadon dadi siji meliriti kertu nganti para esuk. Durung maneh yen ana tontonane wayang tuladane. Mburi kelir kena dipesthekake isine ya mung wong main. Mbotoh dene ing dalan utawa pekarangane tangga teparone digelar erek-erek lan dadu.
Mbotoh jaman semono iku ndelarung. Ninggalake ngomah. Ngluruk menyang daerah utawa desa liya. Kuat melek nganti pirang-pirang bengi. Mula ora mokal menawa paitane utawa modale uga gedhe. Akeh sing nganti dodolan beselitan. Dodolan tegal, sawah, sapi, kebo mung saperlu kanggo paitan main utawa mbotoh. Anak bojo kulawarga babar belas ora diglape. Kaya sing dialami Harjo iku. Tegal, Raja Kaya, uga penganggone bojone wis katut kadol kanggo paitan main. Sing wadon karo anake cacah loro diajak purik menyang omahe wong tuane. Sikem wis kipo-kipo trimo dadi rondo tinimbang ladeni wong lanang sing senengane main. Nganti lali omah, lali anak bojo, ngentek-entek ke penganggon, beselitan, tegalan sawah. Sabanjure Harjo iki rumangsa judhek lan bunek. Getun pancen tiba mburi. Dheweke mung kari duwe sawah sing ora patiya amba lan omah sing dienggone iku. Nalika getune lelakone kuwi mau, dumadakan lasiran wis lungguh ana sandinge. Mbok menawa kegawa saka anggone gagas kahanane sing kaya mangkono nganti ora mangerteni tekane lasiran. Tekane lasiran ngabarake menawa sepasar engkas ing omahe Blante Ira Ridi bakal ana ngabutuhan gedhen. Sing nekani botoh saka ngendi-endi, sing mestine paitane botoh uga gedhe lan akeh. Dudu botoh cepete-cepete, sing dikabruk pisan langsung ngunduri kalangan. Nanging, aku iki wis ora duwe paitan, Ran. Iki mung kari 10.000. Aku wis ora duwe apa-apa maneh. Malah Sikem uga wis mulih menyang omahe wong tuane. Anakku loro dijak kabeh. Kandane Harjo ngrantes semung runtuhake luwe. Bojoku pengin penganggone bali. Tegal sawah kulon omah uga ditakokake. Nanging anggone lasiran nyauri kandane Harjo kuwi malah mung kanthi enteng. Aku wis ngerti sakabehe, Jo. Kelebu purike bojomu kuwi. Aku yo ngerti yen wektu iki kowe ora duwe apa-apa. Ora ndi duit. Wong saben-saben kowe main, aku lungguh ana mburimu. Apa lali? Sumambunge lasiran isih karo guyu. Lah yen wis ngerti, kok dadak mrene? Kok ngabari yen sepasar engkas ing omahe Blante Ira Ridi bakal ana ngabotowan gedhen? Ngece ya kowe. Anggone nyaut Harjo karo mandeng tajem lasiran. Ora ngono maksudku, Jo. Ora. Nek iso ayo golek balen. Carane ngene. Lasiran banjur lungguh ngangsek njajari Harjo. Lambene ditempelake kupinge Harjo. Lah yen ora kasil. Harjo semu mleruk nyawang lasiran. Dicoba dhisik yen bisa menang akeh
rak tegese penganggone bojomu bali. Nek menange luwih akeh maneh, Tegal sawahmu uga bisa bali. Nanging yen kowe mung meneng wae, ora mbudidaya, tegese bandamu rampung. Anak bojomu kamprung. Piye? Wekasane Harjo manut marang penemune lasiran. Ing dina sesuke, wong sakloron banjur mara menyang saweneh dukun paranormal utawa wong tuwa ing kutha P. Ing kono Harjo apa dene lasiran kandha kanthi waloka menawa kepengin anggone mbotoh ing omahe Blante Ira Ridi bisa menang akeh. Bisa mbalekake penganggone bojone sing kadol. Syukur bagi tegalan sawai pisan. Lah kok ya wong tuwa sing diparani iku jebul ngudaneni penjaluke Harjo lan lasiran iku mau. Dening wong tuwa iku lasiran nuli dikon tuku kertu remi. Sawise kertu remi katuku banjur dipasrahake marang wong tuwa iku mau. Nuli digawa mlebu menyang Senthong Tengah. Sawise sawetara kertu nuli diwenehake Harjo. Wong tuwa iku banjur ngandani apa wae kang kudu dilakoni dening Harjo. Nanging kabeh mau kudu dilambari yakin. Yen ora ana rasa yakin utawa percaya bakal muspro. Ora ana apa-apane sing bakal kok tindakake kuwi. Kandane wong tuwa iku mau. Nggih, Mbah. Kula yakin, Mbah. Semaure Harjo. Harjo lan lasiran banjur pamit bali. Sawise salaman lan nelesepake amplop ing tangane pawongan tuwa iku. Tengah wengi kahanan sepi. Wong-wong wis padha katrem mencaki impene dhewe-dhewe. Ewadene ing kulon desa Harjo lan lasiran lagi padha jejagongan. Niate arep nglakoni apa kandhane wong tuwa kang mentas diparani sawetara dina kepungkur kae. Krana sesuk bengi anggone arep padha ngabotowan ana omahe Blante Ira Ridi. Harjo mantuk-mantuk kanthi lon-lonan nuli njangkahake sikile tumuju jaratan kidul kulon desa. Jarake watara setengah kilometeran. Dene lasiran nunggu ing ngebuk kulon desa iku. Harjo terus njangkahake sikile. Petenge ndulek irung. Ing ngarep kono ana wewayangan ireng regemeng. Cetha yen iku wewayangane wit ringin sing mapan ana satengahing jaratan. Kadangkala keprungu klumepeke ing lawa kalong lan siji loro swaraning manuk kukuk beluk. Nalika ngancik dalan setapak mlebu jaratan, atine Harjo ngragap kanggo sawetara. Gethoke mrinding. Nanging rasa iku gage dikipatake adoh. Kanthi lon-lonan dheweke njangkahake sikil tumuju tengah jaratan ora adoh karo wit ringin. Ing kono dheweke ngadeg mengulon meneng sedhela. Wengi kuwi senadyan hawane atis nanging keringet wiwit ndelewer nelesi penganggone. Harjo megeng napas ndonga mbuh apa sing dijaluk lan katujokake marang sapa penjaluke iku mau. Ora ngerti
Kertu remi sing wis disaki gagian dilolos nuli dikasut alon-alon. Sabanjure saben maesan siji dikurepi kertu remi siji. Ora lali maesan-maesan iku mau digeplek kaping telu. Nalika kertu remi ing tangane mung kari siji, dening Harjo nuli diangkat menduwur, njur muni banter banget. Iki bagianku. Karo muni kaya mengkono, dheweke gagian mlayu sabanteri ninggalake jaratan iku. Nunjang palang anggone mlayu. Sikile kang bentus-bentus maesan babar belas ora dirasa. Sakjerone lumayu iku, dheweke rumangsa kaya digandoli wong akeh banget, pengen ngrebut kertune. Abot banget jangkae. Nganti wekasane tekan ngarepane lasiran Harjo ngatang-atang. Ambekane nyenen kemis. Awake teles kebes. Kanthi lon-lonan sakwise kekuatane pulih, Harjo banjur niliki kertu sing kari siji sing dicekethem kenceng. Nganti mabluk gambare iku. Pranyata kertu remi iku patan waru abang. Ing wengi candhake klakon Harjo lan lasiran nekani umahe blante ira ridi. Paitan botoh saka anggone utang warung pracangane Yupainah. Kertu remi patan waru abang dikampeki ing sak celanane. Anggone mbotoh ana omahe blante ira ridi klakon telung dina telung bengi. Anae patan waru abang ora uwal saka jatah kertu dum-dumane Harjo. Ing ngabotuan iku Harjo wekasane iya bisa menang akeh. Penganggone bojone bisa dijoli. Bisa tuku sapi maneh. Nanging sisane sawise saperangan diwenehake lasiran minangka ujur lan opah merga wis ngancani anggone mbotoh, tetep durung bisa kanggo ngijoli tegalan sawahe. Anggone bisa tuku maneh tegalan sawah iku krana boro utawa merantau menyang Jakarta dodolan bakso. Sawise mbotoh ing omahe blante ira ridi, Harjo wis rumangsa kapok lan ora main maneh. Nganti dinane iki Harjo urip ayem tentrem ing desane karo anak bojone. Dheweke uga wis ora boro merga kegawa umur sing wis sangsaya tuwa.